Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu linambaran iman kapitadosan pengajeng-ajeng lan katresnan semangatipun Paskah. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi paring pitedah dumateng tiang-tiang Yahudi bilih rawuh dalem asung kawilujengan lan luar saking sedaya dosa lan kasakinganipun umat manungsa. Ananging tumraping saperangan tiang-tiang Yahudi tasih boten pitados, tasih maidu marang Gusti Yesus. Nah menika dados salah setunggal tantangan boten namung jaman kula panjenengan yen Bapak Ibu jane kepengin dadi pengurus, dadi pelayan wonten ing pasaman suci menapa wonten ing tengahing masyarakat ning kadang kala ajrih wedi nek dipaido, wedi nek ora dipracaya, wedi ngadepi wong-wong sing ngeyelan. Gusti Yesus ngadepi tiang-tiang Yahudi sing boten pitados sing panjenengane padahal Gusti Yesus yo anggone makarya wis makaping-kaping. Pakaryan dalem menika yo sae mujarab berhasil kathah tiyang sing gerah dadi sehat sing kabondo ing dosa lan roh-roh awon ugi kaparingan luar sabdo-sabdo pangandika dalem Gusti yo neng semake kathah sing nderek panjenengane ning saperangan tiang Yahudi sing mbok menawi pikirane katutup manahipun yo peteng tasih dereng saged ningali lan tinarbuka dumateng pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Kados pundi Gusti Yesus anggenipun nanggapi tiang-tiang sing kados mekaten. Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono pinuju riyaya berkahan pedaleman suci ing Yerusalem lan beneri mangsa bedhidhing Gusti Yesus tindak-tindak ana ing padaleman suci ing Srambi Sulaiman. Wong-wong Yahudi nuli padha ngrubung lan matur, tasih sepinten dangunipun anggen kula kedah ngantu-antu menawi panjenengan menika mila Sang Kristus kula aturi blaka suta dhateng kula. Gusti Yesus paring wangsulan, kowe wis dak blakani nanging kowe ora ngandel. Pakaryan sing dak tindakake atas asmaning Ramaku iku sing aweh paseksen mungguing aku, nanging kowe ora ngandel awit kowe ora klebu wedhus-wedhusku
ngrungokake swaraku lan aku ngerti marang wedhus-wedhusku lan wedhus-wedhusku padha tutburi aku. Wedhus-wedhusku mau dak paringi urip langgeng, saklawase ora bakal katiwasan lan ora bakal ana wong sing ngrebut saka tanganku, awit ramaku sing maringake wedhus-wedhus mau marang aku luwih agung tinimbang sapa wae. Ora ana wong sing bisa nyolong wedhus-wedhus iku saka asta dalem. Aku karo Rama iku siji. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala pinanggih kalian saperangan tiyang Yahudi sing nyuwun pirsa sepinten dangunipun anggenipun ngantu-antu rawuhe Sang Kristus utawi Sang Mesias. Gusti paring jawaban sing mbok menawi ya tumraping tiang-tiang Yahudi rikala semanten kasar. Aku ki wis bloko suta ning kowe ora percaya. Lah piye meneh wong wis ora percaya, gampilipun mekaten. Sacara umum masyarakat Yahudi pancen ngantu-antu rawuhipun Sang Mesias. Injih menika pribadi ingkang dipun urapi dening Allah asung luar tumraping bangsa Yahudi. Lan konsep utawi pamanggihipun bangsa Yahudi rikala semanten Sang Kristus ingkang asung luar menika luar saking penjajahan Romawi. Dadi urusan politik. Sang Mesias ingkang dipun ajeng-ajeng rikala semanten menika tokoh politik ingkang badhe ngluwari bangsa Yahudi saking penjajahan Romawi. Ning sakjatosipun yen dirunut saking sejarah utawi wekdal saderengipun jaman nenek moyang Israel, Sang Mesias dipunantu-antu tentu boten namung sacara politik, nenggih ngluwari bangsa Israel saking maneka warni, termasuk ancaman-ancaman saking suku-suku jaman semanten utawi nggih kekaisaran sanesipun langkung-langkung ngluwari saking ancaman-ancaman sing bakal ngganggu gawe kawilujenganipun bangsa Israel. Kemesiasan Gusti Yesus menika ngluwari tiang-tiang Yahudi saking dosa-dosanipun, saking kasekengan-kasekenganipun. Mila kanthi tandha-tandha Gusti paring bagas waras sehat, lajeng ngapura dosa-dosa, cedhak karo wong-wong sing dianggep dosa, lan nangekake tiang sing sampun pejah. Menika tandha-tandha kawilujengan. Umat diluwari saka pati, diluwari saka blengguning dosa lan roh-roh ala. Amargi benten pemanggih menika, tiang-tiang Yahudi saperangan katutup pikirane, katutup manahe, saengga boten saged nampi Gusti Yesus, boten saged nampi pakaryan-pakaryan dalem sing sae. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe. Kadangkala awake dhewe ora iso mbedakake pribadine karo pakaryane. Nek wis ora seneng karo pribadine, ora nampa pribadine, awake dhewe ya terus ora nampa pakaryan-pakaryane. Kosok wangsule nggih sami, mergo awake dhewe ngerti gaweane wong kae, nek nyambut gawe ya ora beres. Terus awake dhewe ya bisa dadi ora seneng karo pribadine, mergo gaweane ora beres. Gusti Yesus ngajak tiang-tiang Yahudi supados bentenaken antarane ora gelem nampa Gusti Yesus jejering pribadi karo pakaryan-pakaryan dalem Gusti sing ditindakake atas asmaning Allah. Ing mangsa Paskah menika
kula panjenengan katimbalan kados pundi mbangun kawicaksanan anggenipun gesang sesarengan supados nggih monggo kula panjenengan tansah mbelani martabat pribadi-pribadi sesami kula panjenengan kangge nggayuh paguyuban sing begja rahayu. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.